Paket Mas, paket. Paket senu musim kawin Mas. Weh, opo neh iki? Oleh telung barang, 5 juta oleh telung barang, paket kawin. Weh, opo barang Sing iki? siji ki lho. Weh, iki bahane iki anu. Nggih senu, Nggih, ya senu. nggih gaya doggy style apa nggih jentik ya iso. Iki Oh tak iya, kompetisi. masuk. Empuk ora tapi? Empuk to. Jajal sik. Oh iya, cocok iki, encut-encut iki. Sing nomor siji ya to. Heeh. Oleh apa nih tusan? Nomor loro tak kei lemari ya to. Oh, nggak ada sual nggo. Nggih ada sual, nggih ada cawet ki yo kena. Oh, masuk. Ini kayu jati, Mas. Jati iki. Jati motif liyane sih akeh. Terus apa neh? Telu tak kei iki lho, Mas. Kue meja rias. Ya to. Ah. 5 juta oleh telu paket senu Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta wis gratis ongkir. Bayarnya piye engko? Lho, bayarnya COD lho. Tekan omah lagi dibayar? Teko malah kek dibayar. Oh, masuk. Iki cara pesene piye kok kudu mlayu wae to? Cara pesene ning kolom pencarian pi to. Ah. Bae mebel ditutule wis ning nomor bawah ning kono ngisor bawah profil wi lho. Oh, iya wis ndang order lur. Masuk iki ngetan baruan.